Ya sih. Mingkir. Mbak, pangkur, Mbak, pangkur Semarangan. Lagi di kuah apa tuh Pak De? Oke toh, oke, terus. Aku ngerti kok. Mau kok Pak De ini mau bengi bagus sih, aku ngerti ya. Sebabnya Kita jenengan kalian keluar agak lirak-lirik jarake ngoten lho. Ben Mas Cahyo pun tadi cemburu ngoten to Pak De. kuwi digodhi. Lah kula kan ngertos jenengan teng griya nggih kesepian mboten enten kancane. Tenang iki. Ning wong sewu Pakde, minangka tandha bekti kula menawi jenengan ngrasakaken Sukesi Rahayu. Menawi mentala monggo dipun asta ten Jolo Tunduk kula ikhlas Pakde monggo. Apa enek presiden kok diternake iki ora. Gak banyak. Nggih. Mingkir mingkureng Suara masih Mbak Kesi, iki cara murene suarane kandel. Kandel suarane Mbak. Nggih, matur nuwun Pakde. Ngambil napasik mergo ngadani dhuwur. Kula rini presiden iki kok. Nggih. Sanipun kula wis aja melu nduk kula ngoten. Lah deg-degan panggur rujak mongko rujak kok kae dipeni. Dhuwur ora cocok karo misal. Sesuk aja nyang. Lah sesuk adus sepundi lho Pakde jane tanggapane? Adus wae. Nggih. Awak boleh sih tarik napas, wis ora ngomong. Tarik napas, Pak. Nada tinggi, yuk. Nyebut asmane pengiran. Terus. Tarik nafas. Iya. Pinter. Iya, kurang singkat. Mayo. Ini berarti Pak Kesi luar biasa. Ini nek kau kadang ora ngerti darah kucing gandeng. Lah niku lho paman zaman biyen zaman son ngangge aki ngoten kaya kucing gandeng son sanipun sae-sae kok ya. Nggih aku kaya tangga kula digawe wayangan. Pengrasi kok ngene iki ya apik ya. Wong genset men kekuatan iki pinten Mas? Niki 80 kVA. Wah, 80.000. wayangan tanggaku muji pengres masjid. Bareng Janaka nyeluk Kakang Semang. Semar kok dadi Semang, Kakang Semang. Son ngendi ngendi son yo gleleng mirawi terus Mbak Kesi Munggahne Bu Kesi. Nadyan sampun kepala 4 niki parandene swantene sik lumayan Pakde nggih. nggih kula besok munggah-munggah medine petok iki lho. Medine petok karo laras sing tenan dadi semen mung kene kono ya. Nek rajane mere ora kaya Pak Disayaka. Mere karo ngakak udut. Wah, jaman ini gegerne jagat niku. Piye cobi-cobi piye. Wong jagong kok kon mere karo ngakak rokok. Itu sing bayar sapa?
Angga aja lancang. Pakde tenang mawon, benjing jenengan ingkang nyasi kula lho Pakde. Benjing kula besar roe. Saestu angga jenengan kersa mere, cobi merene pian sepuh kula tasik rasa. Ayo Pakde. Ayo, wani Lu ora itu aku. Wani ora Pakde. Kok munyuk. Kulo jaman cimen manjang riyen aja. Nggih. Rak mesti lakone kethek. Nggih. Angger kulo tumut-tumut kok lho kethek teko. Bilang. Tegese wayang keteken niku kethek teko ora. Mas ya Nggih. iki mungkin ditibake lagu karya Ki Narto Sabdo. Napa niku? Napa niku salam banget teman-teman anyar. Niki Mas Pak Haji ini kan baca yo nganten anyar kok mulai dari malam hari ini. Wah, nggih. Nggih to. Nggih leres. Nggih, terus ki Mbak Kece. Nggih. Lah marene mboten sias niki, Pak. Ampun mboten, Bang. Wawani piro? Berasa. Pakde saestu lho. Mengke jenengan lek kersa mere kula pijeti Pakde saestu. Wah. Lah lapun sepuh to Pakde. Kula nu nek pijet ben pengalaman sing pun mesti ora tutup kok, Mbak. Lah saged. Siji pijet loro kerokan ora tau tutup. Angger masake sing ngeroki bojo kula wis ora tau tekan gone. Mesti lengane tekan lungan. Lundung. Sing bujune makoni kan. Aku iya kok. Iki Mbak iki sapa iki? Niku Caksi Lover. Dados nuwun sewu Madangkaran niku enten adminipun. Oh. Kita tamune yo ah. Nggih. Caksi niku Cahya Kong Tadi Sukesi ngoten niku. Dadi duwe penggemar lare-lare niku lho Pak. Alah, enek men sing gemar wong. Tunggal saumas blas ora gemar wis. Nek kula itu ulem jagong kok dolan bojo kula senenge ora jamak. Ora jagong wae jagong dasmu kuwi ya. Itu uleme ora kok kon jagong. Yo Mbak Kesi bajet ki, Mbak. Nggih. Tepuk tangan untuk